Neng Semarang, tepatnya neng Ungaran, Bergas, Karangjati lan sak kuteke, panganan iki diarani wol-wol. Bahane saka godhong, ning desaku jenenge godhong serapah utawa godhong pohong. Lek ning Jawa Timur iki diarani godhong telo, uga ana sing ngarani godhong boden. Lek ning Banyuwangi kono malah godhong sawi jenenge. Lek ning daerah sampean iki jenenge godhong apa bolo? Wis ora usah kok cergis, langsung wae godhog wedang dicemplungi baking soda. Soda kuwi. Padha wae ndeng, langsung wae cemplungno godhong telone. Godhong pohong, godhong serapah wis sakaremu apa wae. Godhoke ora usah suwe-suwe sampe medhok ngono wae. Lek wis medhok terus diangkat, mari ngono terus dicuci ya. Iki lho bolo tak wene ngerti, lek godhog pohong diwenehi soda kuwi iki dadine warnane ijo royo-royo kaya ngene iki ora pucet. Lah lek wis adem wis rampung lek nyuci gek gage ndang dirajang wae. Wong-wong sing do penasaran karo sing jenenge wol-wol engko ndak kesuwen ngenteni. Jajanan iki uga iso dadi solusi kanggo ngakali bocil-bocil sing ora doyan sayur. Uga iso dadi inspirasi kanggo simbok-simbok sing wis padha bosen masak sayur godhong pohong ki ngono-ngono kuwi wae. Sijine sing paling penting godhong pohong ki kaya akan serat dadi sesuk-esuk lehmu ngeden gampang. Terus lanjut gawe bumbune brambang bawang ditambahi ketumbar cacahe 132 biji, dicemplungi uyah sak sendok terus diulek sampai lembut. Sing pengen request resep utawa sing pengen numpang maido tok, monggo dipersilahkan. Lek sing penasaran pengen roh rupaku sak mbokku aja saiki ya, sok mben tak dudoi. Lanjut siapno tahu putih sing isih mentah 5 biji wae terus diulek sampai lembut. Rego tahu lek ning desamu pira bolo? Iki ning kene 2000 untuk 5 iki. Lek wis lembut terus dicemplungi brambang bawang ulek mau. Mari ngono terus ganti godhong pohonge, terus dicemplungi micin setengah sendok teh karo kaldu bubuk rasa iwak pitik setengah sendok teh juga. Banjur dicarupi nganggo tangan wae, arep iso dhisik karmo ora karmo, nek ora iso malah enek tambahan nutrisine. Terus dibentuk bunder-bunder ya bolo, diglindingi, ora usah ditimbang, dikira-kira gedene padha ngono wae. Diglindingi bunder-bunder kaya onde-onde, kira-kira ukurane sak endok pitik. Saka bahan sakmene iki mau dadine 5, 6, 7, 8, 9, 16, 14 biji bolo. Lek didol 3000-an kan batine lumayan to. Keri sisi ndeng 15 biji. Ayo lanjut gawe adonan kulite iki saka tepung terigu 12 sendok utawa mbok kira-kira sak cukupe ngono wae ra apa-apa. Diwehi kaldu bubuk setengah sendok, uyah micin sak cukupe karo ketumbar bubuk setengah sendok makan. Njur disoki banyu kobokan sak cukupe, kira-kira sampai tepungnya kaclop. Mari ngono terus diudek nganggo sendok, diaduk sampai larut. Lek kurang banyu ya ditambahi, tapi aja sampai kenceren ya. Gandeng ngudeke kesuwen nganggo sendok, iki terus aku nggunakno alat pating cringeh kaya ngene iki. Jenenge apa ya iki? Ngudeke rada seru wae ra apa-apa, war bendang cemarup. Engko adonane kira-kira dadine kaya ngene iki, ora encer banget ya ora kental banget. Sik tambakan sik sedelok. Glindingane ya wol-wol mau dicemplungno, didelepno sampai kelelep, mari ngono terus digoreng. Gorengnya nganggo minyak panas banget, gasnya digedhekne pol. Sekali goreng ini jumlahnya ganjil ya, apa 5, apa 7, apa 9, ora apa-apa. Sing penting aja genep, engko lek genep ora enak. Diwolak-walik karo dipedhoti ben ora gancat karo kancane. Lek warnane wis malih dadi kuning kaya sing biasa metu esuk ngono kae, berarti wis mateng terus diangkat nganggo erok-erok. Dijarno ditirisno dhisik sampai minyaknya asat, aja kesusu dipangan. Lah lek wis atus lagi disuntak, ditoto ning nggon piring.